Hadrotal kuroma, poro alim, poro ulama, poro sepuh, bini sepuh, poro kiai, poro tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus doyo, tokoh masyarakat desa Mojorembun, Nganjuk, lan sedoyo mawon pengurus Nahdlatul Ulama ingkang hadir, lan ingkang tansah kula hormati, pejabat pemerintah ingkang hadir, alhamdulillah dalu punika kerawan Bapak mantan Bupati Nganjuk yang selalu istiqomah ketika kula acara teng Nganjuk beliau selalu hadir. Panjenenganipun Pak Marhen, mugi-mugi beliau senantiasa pinaringan umur ingkang barokah, sehat panjang umur. Lan ingkang tansah kula hormati pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak Kapolres Nganjuk, Bapak Dandim Nganjuk, Bapak Camat Rejoso, Bapak Kapolsek Rejoso dan Ramil Rejoso, PJ Bupati Nganjuk, Bapak Sri Handoko Taruna. Lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Mojorembun panjenenganipun Bapak Bambang Suparno SS, mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah sehingga saged terus mbeta Mojorembun niki adem ayem tentrem lan makmur. Lan ingkang tansah kula hormati Sohibul Bait, Sohibul Hajat panjenenganipun Mas Zaki Basa Nurani niki salah satu jamaah sing istiqomah ben malam Selasa malam Jumat adoh-adoh kok Nganjuk tiba no mae wadoh lo mangkat adung jam pinten wonten jam 8 no jam pinten tiba no mae wadoh Nganjuk sing lumayan adoh ya. Lumayan mriki ya Allah niki tapi Mas Zaki niki istiqomah ben malam Selasa malam Jumat mriko makno kula diundang ya prateko ya ra penak akhire ya rada terpaksa mangkat ngono ae. Tiba-tiba ya sing ngenteni wae alhamdulillah. Niki lapangan to niki. Piyek iki ya. Sampai tekan jedinge wong-wong barang. Kok sawah? Iya. Wong kok jajal lampune engko dimpakne ngono engko. Yen ketara niki layare wae niki pinten layare? Sedoso. Bek kangge kabeh niku. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah dalu niki kula nggih kerawan rencang kula Bapak Kasat Lantas, Bapak Rohan. Niki luar biasa. Masya Allah matur suwun niki wau pat wali iso ditambahi loro, dadi telu sak kantekku dhewe. Batinku iki kawalan apa karnaval iki ya. Dadi kula wis nggo dhewe ben enek tambahan loro ngarep buri tapal kuda. Alhamdulillah niki nggih wonten rencang kula Mas Arya